kepengen ketemu. Kepengen ketemu. Nadyan ado tak parani. Mong nuruti karepe ati. Yen pancene ora tresno kok iya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora iya no, masa petit separuh ya ngunggu-nggu. Koyo ngene lelakonku biyen apa kok ketemu yen pancen ditinggal lagi gawe gelong ati botol-botol kepengen ketemu, kepengen ketemu. Nadyan ado tak parani, mong nuruti karepe penyanyi. Yo, bareng saya. Yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal nggoleki. Yen ngrungokne lagu gelo ki sing susah mung siji. Napa niku? MC-ne. Kok saged? Teko ana kuwi. Pripun? Kuwi anggere aku nyanyi gelo biasane ki nangis, mbuh saiki. Lha itu napa niku? Ya ketoke rada kegelan kok. Oh, merdeka. Mangga. Koyo ngene. Pancen ditinggal ae ae.
nggih, matur suwun Mas Krom. Matur nuwun Pak.